Al-hikayatu utawi cerita. Al-hikayatu utawi cerita al-hadiyata asrota kang kaping 11. Al-hadiyata asrota kang kaping 11. Iku fi jiddi ing dalem nemen-nemeni. Iku fil jiddi ing dalem nemen-nemeni. Bitolabil ilmi kelawan golek ilmu. Ba'da kasril qalbi ing dalam sakwuse patah hati. Ba'da kasril qalbi ing dalam sakwuse pecah ati utawa lara ati. Kursine jebuk ae. Kana ana sapa al-Habibu Habib Muhammad bin Husain al-Habsi. Habib Muhammad bin Husain al-Habsi. Iku ma ora ana. Iku ma ora ana. Tutup. Iku ing dalam sandinge Habib Muhammad bin Husain. Iku ing dalam sandinge Habib Muhammad bin Husain ilmun utawi ilmu. Ilmun utawi ilmu. Wa kana lan ana apa sababu tolabi sebabe goleke Habib Muhammad. Apa sababu tolabi sebabe goleke Habib Muhammad lil ilmi maring ilmu iku ana sak temene Habib Muhammad. Iku ana sak temene Habib Muhammad iku khotoba ngelamar sapa Habib Muhammad. Ayo guyon meneh. Iku khotoba ngelamar sapa Habib Muhammad bintal Habibi Muhammad bin Qutban ing anak wadone Habib Muhammad bin Qutban. Bintal Habibi Muhammad bin Qutban ing anak wadone Habib Muhammad bin Qutban. Faqala nuli ngendika sapa Muhammad bin Qutban. Sing Muhammad sing pertama Muhammad bin Husain, Muhammad sing kedua Muhammad bin Qutban. Faqala nuli ngendika sapa Muhammad bin Qutban lahu maring Muhammad bin Husain, la uzawiju ora bakal ngrabekake sapa ingsun. La uzawiju ora bakal ngrabekake sapa ingsun ibnati ing anak wadon ingsun. Ibnati ing anak wadon ingsun ala rajulin ing atase wong lanang. Ala rajulin ing atase wong lanang amin kang awam. Amin kang awam. Wal Habibu Muhammad utawi Habib Muhammad yang di sini Muhammad bin Qutban ya. Wal Habibu Muhammad utawi Habib Muhammad bin Qutban. Hadza ya Muhammad bin Qutban iku mata kalama ora guneman sapa Muhammad bin Qutban. Iku mata kalama ora guneman sapa Muhammad bin Qutban. Wa maqsuduhu hale utawi maksude Muhammad bin Qutban. Wa maksudu utawi hale utawi maksude Muhammad bin Qutban iku atayiru nyela. Iku atayiru nyela. Bal maksudu balik utawi maksude Muhammad bin Qutban
Bal maksudu balik utawi maksude Muhammad bin Qutban eko atansitu nerangginasake eko atansitu nerangginasake lahu maring Muhammad bin Husain lahu maring Muhammad bin Husain li talabil ilmi maring golek ilmu li talabil ilmi maring golek ilmu. Falamma sami'a mongko dalam nalikane krungu Falamma sami'a mongko dalam nalikane krungu hadil maqalata ing ikilah pengucap hadil maqalata ing ikilah pengucap sapa Al Habib Muhammad Al Habsyi Habib Muhammad Al Habsyi Daba mongko budal sapa Muhammad bin Husain Daba mongko budal sapa Muhammad bin Husain wa talaba lan golek sapa Muhammad bin Husain wa daba lan golek sapa Muhammad bin Husain al ilma ing ilmu al ilma ing ilmu fa khoda mongko nuli ngalap sapa Muhammad bin Husain fa khoda mongko nuli ngalap sapa Muhammad bin Husain kasiron ing perkara kang akeh kasiron ing perkara kang akeh minal ulumi saking pira-pira ilmu minal ulumi saking pira-pira ilmu minat tafsiri saking ilmu tafsir minat tafsiri saking ilmu tafsir wal hadis lan hadis wal fiqhi lan fikih wa ilmil adabi lan ilmu tata krama wa ilmil adabi lan ilmu tata krama wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono at-tafsir wal hadis ila akhirih wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono at-tafsir wal hadis ila akhirih wa balagha lan tumeka sapa Muhammad bin Husain wa balagha lan tumeka sapa Muhammad bin Husain mablaghon ing derajat adiman kang agung fil ilmi ing dalam ilmu hatta sara sehingga dadi sapa Muhammad bin Husain hatta sara sehingga dadi sapa Muhammad bin Husain muftiyan iku wong kang aweh fatwa fil Hijaz ing dalam negara Hijaz wa akhadha lan ngalap anhu saking Muhammad bin Husain sapa Al Habib Muhammad bin Qutban ilmal alati ing ilmu alat cerita yang ke-11 tentang mencari ilmu apa mau setelah patah hati. Ada ceritanya dari kok tudung yang dewe-dewe lho, wah jelek ket mau
Ceritanya dari Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Sapa coy? Ceritanya sapa coy? Coy Rizki. Sapa? Ceritanya sapa? Ceritanya sapa? Cerita sapa Ki? Salah. Wis ra gelem nyimak. Cah Munawir iki piye ya Cah Munawir iki? Mesti sing gaweane guyon ki mesti cah sing ora isonan marake kok. Nek sing gaweane guyon cah isonan cek rada tak ngapura. Mane sampean sing gaweane guyon, gaweane nakal. Yo goblok sisan ngono lho. Dadi ngono. Ha ora. Lek kanca-kancane sampean sing pinter-pinter kan ora patek rongeh sih. Malah sing rongeh wae iki sing goblok-goblok malan kok. Iki gumono. Ya wong goblok kok kan polah iki lho. Lah wong goblok ya meneng wong goblok iki. Hah? Temenan po. Ora keng pira wingi? Keng pira? Sekolah e. Padha wae. Ceritanya dari Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Ketika mencari ilmu, itu beliau sadurunge mempeng kuwi pernah ditolak oleh Habib Muhammad bin Qutban. Meh nglamar anake di ayo rungokke ya. Sampeyan dongeng ora ono sing rungokke. Lek sampean gak gelem rungokke ya wis lek Pak turu. Aja dongeng. Lek sampean dongeng iki Pak cerita iki malah males. Lek sampean megang rungokke turu wae ya, tak waca wae ya. Lek aku pegang rungokke turu wae, tak waca wae. Meneh tak waca wae. Bismillahirrahmanirrahim. Kana ono. Wis lugu-lugu. Kana ono apa sabab si hadis sahih Islam? Sebabe nemen-nemen ini istihate sah Islam. Sebabe nemen-nemen ini istihate sah Islam Zakaria Al-Ansori ya rupane Zakaria Al-Ansori. Iku anu sak temene Zakaria Al-Ansori. Iku anu sak temene Zakaria Al-Ansori. Iku dakhala manjing sapa Zakaria Al-Ansori. Iku dakhala manjing sapa Zakaria Al-Ansori ila Jamil Al-Azhar maring Universitas Al-Azhar. Ila Jamil Al-Azhar maring Universitas Al-Azhar fi Misra ing dalam Mesir. Fi Misra ing dalam Mesir. Wa kana salan ana sapa Zakaria Al-Ansori. Wa kana salan ana sapa Zakaria Al-Ansori. Iku lawa keduwe Zakaria Al-Ansori. Iku lawa keduwe Zakaria Al-Ansori. Apa imamatun surban? Apa imamatun surban? Kabiratun kang gedhe. Kabiratun kang gedhe. Faqala nuli ngucap sapa wahidun wong siji mustahzian hale geguyu bi kelawan pengucap dakhala melbu sapa Syekhul Islami Syekh Islam. Fawaqas nulutumibo apa al kalimatu kalimat minhu sangking wahid mauqian ing nggon tumibo wa halafalan sumpah sapa Zakaria Al-Ansori ana ing sak temene Zakaria Al-Ansori
iku la yahruju ora metu sapa Zakaria Al-Ansori minal jami'i saking universitas hatta yut'a sehingga diundang sapa Zakaria Al-Ansori Syekhal Islami ing Syekh Islam Awaya mutatawa seda sapa Zakaria Al-Ansori Fa'akaba mongko nuli tekun sapa Zakaria Al-Ansori ala thalabil ilmi ing atase golek ilmu wa syaraka lan sekutonen sapa Zakaria Al-Ansori fi kulli ilmin ing dalam saben-saben ilmu Bismillahirrahmanirrahim. Dakara nutur sapa Ibnu Ghazi Syekh Ibnu Ghazi fi hasyati ing dalam kitab hasyiae Ibnu Ghazi Huna ing dalam kene bab Anal Imam Ibnu Arafah ing sak temene Imam Ibnu Arafah Eko ihtaraka kobong apa mizajuhu suhu badane Ibnu Arafah fi talabil ilmi dalam golek ilmu wastahfarahu lan entek apa ma'ul hayati banyu keuripan watawalada lan metu fi badani dalam badane Ibnu Arafah apa da'uhu dhalin lara kang angel tambanane awara kang milang-milang longko sapa al-atiba'u pira-pira dokter Faqala nuli ngucap lahu maring Ibnu Arafah sapa raisuhum kepalane al-atiba Inna qalbahu sak temene atine Ibnu Arafah iku kharaja metu apa qalbahu min hilafihi sangking tutupe qalbahu wasara lan dadi apa qalbahu iku fi ghayati dhufi ing dalem katoke apes kakol bisabi kaya atine bocah cilik Fala yaliku mongko ora patut
bi kelawan Ibnu Arafah minal ahdiyati saking pira-pira panganan minal ahdiyati saking pira-pira panganan illa altafuha kejaba apa luweh lembut-lembute ahdiyah illa altafuha kejaba apa luweh lembut-lembute ahdiyah wa huwa utawi altafuha wa huwa utawi altafuha iku alabanu puan ala dijala kang ndadekake hu ing laban sapa Allah hidaan ing panganan lil atfali maring pira-pira bocah cilik bisarti ayyardi'a kelawan syarat yen toh nyusu sapa Ibnu Arafah bisarti ayyardi'a kelawan syarat yen toh nyusu sapa Ibnu Arafah hu ing al-laban bi fihi kelawan tutuke Ibnu Arafah minas sadyi saking pentil wa anfa'u utawi luweh manfaate laban manfaatane laban iku labanul atani susune keledai betina Sumalabanu nisa'i nuli susune pira-pira wong wadon Sumalabanul ma'zi nuli susune wedhus kacang Fakariha mongko nuli sengit sapa Ibnu Arafah labanal atani ing susune keledai istikzazan krana jijik watawaruan lan ngati-ngati lima krana perkara fihi kang iku ing dalem minal khilafi saking persulayaane ulama minal khilafi saking persulayaane ulama wa tarakalan ninggal sapa Ibnu Arafah labanal ma'zi ing susune wedhus kacang leana kono sak temene labanal ma'zi iku fit darajati ing dalam pangkat asal sate kang kaping 3 Wahdaro lan milih sapa Ibnu Arafah
Wahtara lan milih sapa Ibnu Arafah labana nisa'i ing susune wong wadon. Faqala nuli ngucap lahu maring Ibnu Arafah sapa tabibu dokter anfa'u albanihinna utawi luweh manfaate pira-pira susune an-nisa. Anfa'u albanihinna utawi luweh manfaate pira-pira labanan nisa. Iku labanul mar'ati susune wong wadon. Iku labanul mar'ati susune wong wadon as-samra'i kang pirang rambute. As-samra'i kang pirang rambute as-sahihati kang as-sahihatil jismi kang sehat awake. As-sahihatil jismi kang sehat awake. Al-mutminati kang langgengi. Al-mutminati kang langgengi aklalahmi ing mangan daging. Aklalahmi ing mangan daging. Fastajara mongko amrih nyewa sapa Ibnu Arafah. Fastajara mongko amrih nyewa sapa Ibnu Arafah arba'an niswatan ing papat pira-pira wadon. Arba'an niswatan ing papat pira-pira wadon min nisa'il qassabina saking pira-pira wadone tukang jagal. Minisa'il qasobina saking pira-pira wadone tukang jagal. Pakana mongko ana sapa Ibnu Arafah eko ya rodha'u nyusu sapa Ibnu Arafah guna ing nisa'il qasobina waktu fira lan den ngapura. Waktu fira lan den ngapura apa dalika mengkono-mengkono ya rodha'uhunna. Apa dalika mengkono-mengkono ya rodha'uhunna wa ing kunna senajan ana apa nisa. Wa ing kunna senajan ana apa nisa iku asnabiyatin pira-pira wadon liya. Iku asnabiyatin pira-pira wadon liya. Lemakane darurati karana panggonan darurat. Lemakane darurati karana panggonan darurat. Fasyafa mongko nuli paring kewarasan. Fasyafa mongko nuli paring kewarasan hu ing Ibnu Arafah. Hu ing Ibnu Arafah sapa Allahu Gusti Allah.